Siapa? Punya saya deh. Siapa? Bulan. Mana? Mama. Ih, jangan saja ya. Jangan dulu sosok. Dulu tak siapa ya? Apa ya? Ya. Yuhanti pepanung budidaya sak kanggo mujudaken raos syukur dumateng Gusti. Mugi rahayu sampun dumadi tansah kajiwa lan kasarmila dumateng panjenengan sedaya. Kanggo dumateng Allah. Amin pasang haliman lebih mugi ingetno ing diladuni menyang ulat sari. Ini Allah sumandoko marak mangarso harumpil amargi kan panjenengan ingkang ketemben wawan pangandikan ini awalipun mestuti dibahan dhuwur kula Mujikanipun Bapak Arya sekalian garwa ingkang pantes katuran sabune pakurmatan. Kula minangka sulih sarina saking panjenenganipun Bapak Mulison sekalian ingkang kepisan ngaturaken salam pating mugi kawula wonten ngarsa panjenengan sumangga para sedherek. Hah, kenalan ya? Sesuk ya, lamaranmu. Ini kula maksud ibu. Oke, pulang kita apa pekerjaan? Capek ya? Capek. Banyak banyak ya. Wah, bajing kola ajinya selamat kali suka. Hah? Dadak kan mana? Ya apa gak boleh aku bisa? Nah ya, buka tapi rasa suka dari siap. Halo. Ya sudah tak, telepon bapakmu kan ngirim duit. Nggih. Bu, aku sesuk apa ngamar pacarku. Lulus lagi ya, pengen lama. Wani lah. Tak ngabari kancaku sik. Yus, kartu kan dong. Bu. Ron, yo. Cah sesuk aku pengen ngamar pacarku moro yo. Bar ini Arya saiki gendhi sugeng terus esuk ge apan ngono. Ora akan di pacar. Nyapa bebarengi aku ora ndek pacar paling kowe sing bensa. Masane ya aku. Masa depan kurang ketoto Wes. Ya wis karepmu sak intine ngono tok. Terus tak balik sik nyiapne lamarane. Yo ndak rapi lho. Wes. Dok, kenapa nih bacain Mbak? Emang wes tangi. Wes. Enggak, Pak lu wes. Mama, saya mau nak lu iki. Makmu sik, gak ada salahmu. Yo, Mbak. Wes, wes.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sesepuh, para pini sepuh ingkang agung masjid Guyu tak antemi. keutamaan ingkang pantes puninggi saha kabekten punapa dene panjenenganipun agung sumawana putri ingkang debet arya ildaning Aduh. bisa ayoaken menjadi pasangan hidupmu semoga selamanya. Janji padamu menjaga setiap langkahmu. She called me